talame. Talam monggo. Oke. Santri Bekok Putra Dawilu. Kita kelar terbanjung Mbak Sumarsih atau Bu Sumarsih. Kita wonten Gampeng Kulon Rejo Bluluk Lamongan ya. Kita saking panjenengan Ananda Riko Molhut juga Mbak Arjuna. Sebesar balik kaki Mbak Sumarsih juga midhangake. Pak Alif Gampeng Pak Pina nek nyelep tinggalan sepin. Pak Pina nek mau nyelep tinggal se bed slap. Cinta yang Pina kita kesak sih. Durung nate ketemu tapi kok mebel tak rewangi sarungan gawe sangko assalamualaikum jawabe waalaikumsalam tak rewangi orang ngerokok tapi ngebus maca sing sopan mas jadi ben koyo cah pondok suwengku lali nyoplok jare bapake aku koyo bocah lola obat kapok lombok kadang lurus sama damenggo tukang obat kapok aku pengen oleh deno wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggo tukang obat kapok aku pengen oleh deno wis tahun-tahunan aku waleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman wasik gendho edeno cak sukri lulusan pondok pondok Tegalan waduh bejat ijik bujangan pondok gebang nate ketemu tak rewangi sarungan gawe sangko assalamualaikum jawabe waalaikumsalam adindaku sayang
เย็นโอ